Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapangaken nami kula Ida Mawarni, kelas 11 HKL Sekawan, nomor absen 17. Asal sekolah saking SMK Setunggal Dukuh Turi. Asmoning guru bahasa Jawa yaiku Bapak Edi Setiono. Kangge menuhi tugas bahasa Jawi, kula ndamel babagan pariwara, temanipun COVID-19. Indonesia lagi darurat wabah virus corona. Virus corona yaiku virus sing ditemukake asale sekang Wuhan, Cina. Virus iki bahaya mergo nyebabake kematian. Wong sing keinfeksi virus corona bakal ngrasakake lara lan munculaken gejala-gejala kayata demam tinggi, batuk, pilek, lan sesak napas. Nah, cara nyegah virus corona yaiku Tunggal ngangge masker menawi arep kesah utawa lagi watuk. Mergo virus iku bisa nyebar liwat percikan air liure njenengan. Kali sering wisuh tangan angge sabun kaliyan oya ngalir. 3. Ngelakoni physical distancing utawa jaga jarak fisik menawi lagi ning kerumunan wong akeh. Mergo virus iku ora bakal nulari.